Para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus, suging pepanggihan kalian kula nugroho saking GKJ Klaten, Klasis Klaten, Iring Wetan. Sumangga kita mirengaken sabdanipun Gusti lumantar panyuraos Sabdo Winedhat dinten menika Jumat 23 Juni 2023 Minggu Limrah Kaping 7. Waosan leksionari ing dinten menika kapendhet saking Purwaning Dumadi 3:1 / 1:2 / 86 / 1:2 / 2 Lelakone para rasul gangsal ayat 17-26 kanthi jejer padha sesucio. Ayat natsipun kapendhet saking Purwaning Dumadi 3:1 ayat 2 ingkang mekaten panyuraosipun. Yakub banjur celatu marang brayate lan sakalerehane kabeh. Padha singkirno sake braholo kang ana tengahmu. Sesucio lan salino sandangan. Timbalanipun Gusti Allah ndadosaken Rama Yakub gumregah lan gumregut. Badhe lumampah kesah dhateng Betel. Kados dene dawuhipun Gusti dhateng piyambakipun. Menika timbalan ingkang luhur sanget lan Rama Yakub ugi badhe ndamel misbah ing Betel. Rama Yakub kepingin supaya sedaya ingkang nderek sowan Gusti ing Betel kedah kasucikaken. Pramila piyambakipun dawuhi para brayat saha sedaya pandherekipun supados sami sesuci diri. Sedaya kedah nyingkiraken satengah braholo saha namung madhep mantep ngener dumateng ngarsanipun Gusti Allah. Rama Yakub saestu rumaos bilih ing salajengipun piyambakipun lan brayatipun saha pandherekipun kedah namung nembah bekti dumateng Gusti Allah. Gusti Allah ingkang sampun metuki piyambakipun nalika kesah saking Esap kang masipun. Menika Gusti ingkang sejatos, ingkang kedah dipun sembah sanes ilah-ilah sanesipun. Awit namung Gusti Allah ingkang sampun ngetingalaken panguwaos saha kasektenipun dhateng piyambakipun. Rama Yakub boten kepingin menami wonten anggotaning brayat utawi pandherekipun dereng sesuci, awit mesti bakal keparingan bebendu dening Gusti. Milo sesucio, menika saestu dipun tegesaken dening Rama Yakub. Dawuhipun Rama Yakub menika tentu ugi gigah gesang kita sami supados gumregut kiat santoso ngadepi sedaya braholo. Awit braholo samangke mboten kedah awujud pusakaning ajimat, aji kekebalan, aji kewibawan, aji pengasihan, aji pelaraisan, lan sak panunggalipun. Ananging ugi awujud menapa kemawon ingkang kita gatosaken lan tindakaken nglangkungi ingkang salimrahipun. Kaya dene pedamelan, tetedan, tontonan, dolanan, gadget lan sanesipun. Amin.